kanthi iyep suaraning para pradonga Krida Muda Tamtama putra kembang kuning kepareng hambaru mijiling dola dolo Krida Muda Tamtama ya kok petek ki pengahanan apa iki petek dedek Kocap kacarita nalika semana ana ing pradesan dusun Sodong Mbok aku wedi mbok kepareng wonten ing dalu punika kepareng hambar panyuwunan marang Gusti Kang Murbe dumadi dodike kepareng bersih dusun elu wonten ing mbok dusun Sodong mriki aku elu wedi nalika semana ana sawijining titah kang asipat manungsa lumrah ADDP hanya nyuwun mring Gusti Kang Murbe dumadi kanthi panyuwun mugia kanthi dusun Sodong punika tansah tinebihna saking tolak balak saru siku bebaya lan bebendu ananging nalika semana ana sawijining makhluk titahing Gusti ingkang badhe hangridu dateng marang sawijining jalma titah sawata kang awujud sampurna badhe hangridu hangganggu marang sawijining manungsa kang HDDP hanya nyuwun marang Gusti Kang Murbe dumadi kanthi pangajab mugia dusun Sodong tansah sinaketna ing kebaking kamulyan kabagyan rejeki kang malimpah-limpah saha cinakna saking kesehatan kebagaswarasan panjang umur lan sak piturutipun ane ngendi iki aku tekan kene assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kula dolan dulu saking Krida Muda Tamtama ngaturaken wilujeng dalu atur suguh panglipur warga masyarakat dusun Sodong mugia tansah pinanggih kawilujengan sehat panjang yuswa lingo sebelah kiwan tanganmu ketigile lo jaket yo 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 Hop. Iya. Iki, sapa iki kamu? Iki sapa iki? Ana sing ora nggawa kata. padha salah sawijining titah makhluk kang cinipta dening Gusti Kang Murbe dumadi ingkang awujud ingkang tanpa sampurna nalika semana wonten ing alam donya ingkang tansah kebak ing kadosan pramila
wonten ing titik dalu punika badhe angkeju Ana wae jamur. Adi jangan dadi sakenceng. sawiji pitangkang hanya duwun parang Gusti Kamur Bendumadi. Dalane ndi? Yo, teka meneh. Iki wujud apa iki? Teka meneh. Wujude ngene. Oh, ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Bapak Ibu atas-atas dumete pengagemane atas-atas menika wonten tuyul berkeliaran. Awas, ana tuyul. Tuyul, tuyul. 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 Ah. Tuyul. Tuyul. Tuyul bagus men. Tuyul. Tuyul. Angga sing kagungan dompet, sing duwe dompet digugem sing kenceng. Digoceki dhewe-dhewe. Iki tuyule ora nyolong. Ning tuyule yen diparingi ya gelem. Sapa sing genem paring dana driyah paringi welas asih karo bocah-bocah iki. Muga-muga paringi kathah rezekine. Saksamu barange paringi. Gampil sedayanipun. Ora sah nyuwun-nyuwun lene diparingi ya kanggo. Aduh, tuyul, tuyul. Menika to wujude kang cinipta dening marang Gusti Kamur Wis cukup. Bendumadi. Cukup anggonmu saka parisuka. Nalika semono gesanging alam donya ingkang kurang sampurna sehingga mujudaken wujud ingkang maneka warna nggirisi. Minggat, ayo minggat. Sumikira Kali manyang asalmu dhewe. Minggir. Sumikira. Menika to paripurna budyaring jogelaring dola-dolo ingkang ijel saking ida menika tanpa mantra kembang kuning mugi dadosna